Banyu le, banyu. Bar dahar napa to Mbah kok pun keselak kaya ngoten? Piye, Nduk? Bar mangan apa kok wis keselak kaya ngono? Biasa, Nduk. Aku lek bodo-bodo ngene iki biasane nggone putuku. Disuguhi dimasakne. Masakane apa Mbah iki mau, Mbah? Bothok curek. Dadi rodok nyanggrok kene nang intel-intel. Nyantol teng intil-intil. Omben, Mbah. Kene le, omben. Iki banyu apa iki? Rasane kok asin. Jajal, ombenan. Oh iya le, iki pemerah bodho ngono tenan kowe tak jak ngulon rono lho. Gelem Nduk, roh kowe ngulon rono roh? Nanti Mbah, nek ngulon ki nanti. Ngulon juk terus ngalor titik. Wah, aku genah iki. Ngendi? Ngujang Karangrejo. Kok malah ujang kan? Ujang Polsek ngono. Oh, polsek to. Takon turu kono. Sik ya Nduk ya. Sarehne iki sik sasine sawal. Adewe bodho sik bodho oleh 5 dina. Iya ta. Adewe elek-elek yo kudu ngucapke. Nah. Cek meneng ae. Aja omong dhisik. Ya kayak tak ngomong to, Mbah. Ya kayak tak ngucapne ngono. Iya sik to, mikir kok. Wabarakatuh. Urung ya Mbah ya. Uluk salam ki ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ora dipek mburine, aja dipek buntute tok. Oh, lah aku mong piye? Wabarakatuh. Kuwi sing kliru, Nduk. Lah ya sampean ki tak benerne, Mbah. Lah iya sing bener piye? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lah terus aku mong piye? Wabarakatuh. Nah, kok diomongi aku sing kliru kok ngengkel. Aku ki kliru. Ayo ndang diucapno. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kok ra enek suarane kabeh to, Mbah? Sik, Nduk. Iki aku tak tutur delot wae. Wong salam kuwi wajibe muangsuli utawa dijawab. Ya toh? Dadi lek kene assalamualaikum kudu dijawab Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. wabarakatuh. Ngono. Ngaten nggih ibu-ibu nggih. Nggih, mugi-mugi sedaya sing teng mriki jawab kula dongakne. Mboten kutahan bensin niki. Sampai kutahan wae cilaka.
Nggih, kula ambali sepindah malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ingkang jawab salam kula dongake panjang umure. Amin. Sehat badane. Kathah rejekine. Lan ugi enggal lunas utange. Oh, kene biyanter ketok akeh dhewe iki utange. Wayahku. Nggih, alhamdulillah kula saking rombongan Nyukarya Muda sareh niki tasik sasine Sawal sepindah ngaturaken taqabbalallahu minkum wa taqabbal ya karim. Minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Tuku kupat dipangan karo santen. Menawi Ora ngono, Mbah. Ora ngono, Mbah. Sing viral-viral kuwi ora tuku kupat. Piye Nduk? Niki ora saru lho ya. Ya. Iki ngene iki ya apik. Jembut Eh, kecelup santen, Mbah. kuwi apa kuwi, Nduk? Menawi luput nyuwun ngapunten. Oh, alah parian ta kuwi, Mang. Iya. Wah, aku langsung mak teratap ngono. Celup santen iki ndak nyolek dirubung semut. Aku yo ngono iki, Mang. Yo aja kuwi. Lah piye, Mbah? Yo liyane. Parianmu piye, Mbah? Yo Lah pomo aja kuwi, Mang. aku iki mau jane ya ora ngerti apa-apa, Mbah. Aku dibisiki iki lho, Mbah. Dibisiki sing ngendang. Tukang kendang. Oh, layak. Loh, sing kendang iki to? Heeh. Kok tak kira kendange iki, Mang. Dadi kendange kok Iki putih. ngono, iki ngono ya menungso, Mbah, diwehi nyawa. Oh, nggih. Jembut. Kok kuwi neh. Rambut putih koyok santen. Ya toh. Nggih. Yen enek lupute nyuwun ngapunten. Nah, Ngono lho, Nduk. arepku ki mau ya ngono, Mbah. Lah terus kok iso medun rene? Lah wong lek omong rong tutuk, aku ya mek go teko jembut ngono tok. Hei, Mbah. dibaleni neh sian. Adewe iki jaranan sing mengandung tatanan tuntunan. Dadi aja sampe muni ngono kuwi. Gak pareng nggih, Mbah. Ndak pareng, Nggih. Nduk. Pangapunten ingkang kathah niki tasik ulan Sawal Idul Fitri nggih. Idul Fitri. Lah nggih. Dadi ndak pareng muni ngono ya. Nggih, kula tak ngucapke minal aidin wal Wal faizin. faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Ya, yang Nggih. mana sing apik. Semua untuk kru Nyukarya Muda. Heeh. Lepate ingkang kathah mbok bilih kula sak rombongan gadah kalepatan. Nah, apik ngono, Nggih. Nduk. Berarti kosong. Kosong. Wis, lho Bos. Nyuwun sangune Mbah tapi. Lho iki wis kosong lho, Nduk. Nggih. Dadi iki kok mulai ya kosong lho ya. Ya mboten Mbah. Nyuwun sangune no Mbah. Sango. Nggih. Engko gampang. Ndang bukaan HP-mu barcode ndang tokno viris ya. Kene Mbah gaul kok. Iki ngene, Nduk. Nyukarya Muda ki sing wis biasane ditabuh jaranan lak metu ngono ta, Nduk. Nggih. Iki spesial ning sasi Sawal, iki engko jarane ditokke. Iya ta? Jarane ditokke. Ditokke teko kene. Ya, Oh, teko ya, kene ya, ya. ditokke ding ding. Teko kene dibeleh. Dibeleh. Yo kon joget nang kene, ngono lho, Nduk. Iya, iya, Mbak. Ngono dadi iki Nganggo iringan lagu. ora Lah nganggo apa? iringane solawat. Solawat. Dadi ben koyo Pak Yai munggah. Yo lagu karo gamelan iki lho, gendeng-gendeng gamelan iki. Iya. Ngono lah. Dadi iki memang seje desa mawacara, seje jaranan, seje kreasi. Ngono ya, Nduk ya. Nggih. Ayo Mas, kendange Mas. Ayo jajal. Kendange. Ngapa ditabuh iki? Dolen. Dolen gitu ku pempes karo gitu ku susu. Susune anake bos. Nggih. Wis alhamdulillah lho iki, bose ya tas dipinaringi apa? Momongan. Iki sok mben lek pitonan. Wah, geden-geden. Jaranan ki 7 dina 7 bengi. Hah? YouTube. YouTube. Alhamdulillah bolo-bolo YouTube iki ya bodho nglumpuk. Tak dongake kabeh muga-muga pinaringan sehat. Bariki akeh hiburan, bariki akeh kegiatan, sehat selalu, rezekine lancar.
Nah ya, ayo Mas ya. Nyu karya muda. Nyuwun pangapunten ya Nduk ya. Pripun, Mbah? Nyatu ya jenenge kreasi ki rena-rena. Nggih. Jaranan ki macake ya rena-rena. Nggih. Pehno iki sik sasi bodo, ya to? Nggih. Cek iki madhep rono ben ketok. Nah. Lah sing ditokne malah botol Yakul lho, Nduk. Jan ra nyimpang botol Yakul tenan. Kono amur kancane, gendul pertalit ya. Kono rada rono. Nah. Wah, nyatuk ya Nyu karya muda ki nyatuk ya seje nyatukan. Nyun sewu, Mbah. Pripun? Iya. Lah, pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Nah, menika jaran sing nomor setunggal namine sinten? Namine jaran sapa jenengmu? Olga. Celukane Oglek. Namine Olga. Celukane Oglek. Oglek. Omahe iki lho, perapatan ngidul lho. Niku ndak. Oglek. Alah gayamu. Toto sini. Alah. Anakmu delok. Wah, beneran sesuk lek nangis ibuke awakmu takon macake ngene iki. Ben meneh. Niku bengi niki dapuk napa, Mbah? Dapuke Yai Semar. Yai Semar. Nggih, dan iki Mbah Semar iki ngono punakawan, Nduk. Punakawan. Oke, baik. Heeh ta. Iki dapuke Semar. Jajal tak tokne neh ya, Nduk. Nggih. Sapa ngerti engko bar Mbah Semar metu, tak tokne neh sing metu buta. Ayo, heeh. Jarane rada galak iki. Jarane rada galak. Iki kok gak kaya jaran sing nomor 1 mau to, Mbah? Lah ya kok galak men to iki. Lah kok metune? Kok sajake? Iki ngerti aku, Nduk. Piye, Mbah? Kok galak ki ngerti aku. Ya apa? Birahi. Jarane wis birahi. Wayah ngedu. Wayah nyontekne iki. Wayah nyontekne. Ya. Tenang. Wah, iya Nduk berarti. Iki birahi ngono lumrah. Mergane wis ana sing didu saiki. Dadi kok mau njaluk ngono ana jujukane. Ono. Lah iki setahun kepungkur nang Blitar iki sik urung duwe gandengan lho, Nduk. Saiki ya wis. Nah, jaran sing nomor 2 kuwi jenenge sapa, Mbah? Iki ngono jenenge Tole Gareng, Nduk. Tole Gareng. Tole Gareng iki lek mlaku po sing kecancik sikile iki. Heeh, iki sing
lek iki tole garenge Nyukarya Muda. Oh. Ora kecancik siji ning kabeh dadi kencal-kencal. Kencal. Ora wong bengi iki jaran gareng kuwi mau metune langsung mancal bae. Lah iya ora duwe duga blas. Kene. Minal Aidin. Wes. Kono nggonmu kono, keliru. Galak tenan ya. Jaran agresif lho. Oh iya iki. Wis ngiler anune. Ayo. Iki neh ya Nduk, tatane neh ya. Nggih. Ah iki. Kandaria kandha manuke apa manuk podhang pencokane dhuwur gedang aja mencok dhuwur gedang pencok nang tukang gedang re sawung letak jos madhep rono. Nah. Tole Petruk iki, Nduk. Iki tole Petruk. Tapi nyuwun sewu niki Petruke. Niki kaslupan kala jengking. Dadi iki jambule ning ngarep iki. Iki ki parane ning mburi ngene lho, Lela. Kok iso mok parakne ning ngarep? Nah, wis. Mosok mandeke yo ndingkluk ngono to, Mbah? Ngadeg kene sik tak dongkrake. Nah. Lah, lek ngene iki kan yo bagus to, Nduk. Nah, nek ngono katon ndak iki ngadep rene to, Truk. Madhep rono dhewe, Truk. Lah, ngono lho. Lah, ngono lho. Jambule lek ketok kenceng yo. Wowo. Ireng dawa. Ireng dawa jerawik. Pas, jan koyok penangkal petir, Nduk. Kono parkirane nih, kene. Wah, pinter-pinter, jarane bagus-bagus. Masalah. Ngene iki po yo larang yo, ngene iki. Siji, loro, telu. Oh iya, sik enek, Nduk. Iki sik enek. Yo. Ini madhep ngarep. Ndingkluk. Sret. Wajahe madhep ngarep. Nah, wis. Ini iki gone. Anu iki saman zoom ya, Mas. Delok iki saman zoom kok saman juduli Rodong Opak Gadung, ngene ya. Aja merenges. Kono, parkir kono. Mundur. Jarane bengi iki kok nyeleneh-nyeleneh ya, Mbah. Aneh-aneh. Sing metu kari dhewe iki dapuke dadi apa iki, Mbah? Iki ngono dadi bagong. Dadi bagong. Heeh. Wetenge gedhi apa ora, Mbah? Gedhi jane. Oh. Wis sampean buka isine di siti scan ngono meri. Oh. Lah sing mburi ya gedhi apa ora, Mbah? Sing mburi. Heeh. Sing mburi trepes. Sing mburi kudune gedhi ya ketara nek ada entut gedhi. Endi? Kuwi Iki apa gedhi? wekku. Wah, wek. Wes. Wes ya iki ya.
Iki wis genep ya puno kawane. Saiki tak tokne asli jaranane New Karyo Muda. Sing asli. Sing asli. Iki jelas sing bagus-bagus iki. Ya. Ya. Ayo nih! Waraga! New Karyo Muda! Doyo! Ayo doyo pedhot. Katon sigra jogete! Katon bagus riasane! Mijil saking sanggar pangriasan New Karyo Muda! Siji loro telu papat limo enam wes dok. Sampun cekap. Jarane wis jangkep 6. Nggih. Sing loro keri-keri iki mang asli jarane New Karyo Muda. Asli jarane New Karyo Muda saya sudah tidak asing lagi. Sudah tidak karo sing etan dhewe. Sing etan dhewe rambute gondrong sapa, Doyo! Doyo. Sang pencopet. Engko diringkus mu. Ora masih pencopet hati seorang wanita. Oh iya. Halo ya. Halo. Halo ya, Mas Jaya pedhot. Bengi iki ora pedhot to ya? Ora, iki Ora. aman. Sing kene karo sing keri iki mang loro iki mang pawakane cilik dhuwur, Nduk. Iya. Heeh, sesuai karo sasi Sawal. Di Nggih. sawang kok kamera malah koyo Astor. Opak gambir. Pak Gambir. Ya, wis iki genep 6 ya, Nduk. Nggih. Tak titipne awakmu karo sak kanca. Nggih, Iki Mbak. anak-anakku iki ben padha joget. Nggih. Iki saman mong engko sampe titi wancinine paripurna pagelaran. Ngene ya, Nduk ya. Nggih, Monggo nggih. sareng-sareng New Karyo Muda. Vesya Audio. Sang pate sigra anata baris nyawiji gomolon dampyak-dampyak kumregut lampahe kumrapaking watak miyangagade kumbalarang bai soraknya kumuro mulawing wasana para tamtama waraga New Karyo Muda lumaksana magita ing baris Bayak siap siaga
Balung Candra Kirana Dewi Sekar Taji lelewati panasah amranati satu setya Nadyan kacoba akeh rupika wis madhep mantep kalbu anggo deli tresno kang satu Satria utama Panji Asmara bangun putra ing jagat nyata sejarahe kabaran nalikane duwe ngoni Bendha Mustika Dewi Sekar Taji wis madhep mantep kalbu anggo deli tresna kang satu Satria utama Panji Asmara bangun putra ing jagat nyata sejarahe kabar arum tumeka nalikane duwe ngoni Bendha Mustika Dewi Sekar Taji Yu Karya Putra prajurit Gandara ing prajurit Prabu Trana Sewangdana prajurit Nabudha ingkang cacahipun setunggal atus 9 sekawan kang tubuh wonten kraton Kediri Bangaswa Sarat Panglamaran dumateng putri Kediri kang jejuluk Kusumaning Ayu Dewi Sangga Langit minangka panjanging srana Patembaya Praja Kediri ananging ana satengahing gunung Kendheng kapigal dening sang panguwasa gunung Kendheng kapigal dening sang Prabu Jaraning Sregi Sang Prabu Jaraning Sregi
Apok Suraprata Jaya Prata Jaya Kita. Kasusul dening Sang Prabu Jeng Sregi. Prabu Jeng Sregi yang sami ngreksa panjaluk Ambeka tindhake prajurit Bantarang ing prajurit Prabu Klana Sewangdana ingkang rangsang pinenganten Boy Prabu Klana Sewangdana pikantuk sopaning Ayu Dewi Sangga Ratu Jeng Sregi.
Yung Karyo Udo. Tegel angon cati apa wis dadi nasibku yen sliramu ninggalake aku kowe kena tega aku nanging aja tega karo aku.
Kadang mitra sami kalis lir ing sambikala tinebehing saking bilahi ong sekaring bawana langgeng ong sekaring bawana langgeng dadak wulung kang manggon ereng-eringe gumelar nyukarya muda badhe gawe kewajiban nyuwun tambahing pangestu sun matek ajiku angobong menyan putih beluk kang aran seser biru Brantayuda Brantayuda jaya pinangun perang suci perang kapribaden amrang watak angkara murka durjana judi arep tunggul tanding adiling kono marganing sapa kang wendak duraka bakal tumeka pralaya Brantayuda Brantayuda
tresnane lir sriuning lan wirat moyo
ayu tresnaku ra ono liya Wong bagus aku kangen aku rindu Rina wengi kowe tansah beda ati Nadyan atur aku ning kene nanging tresnaku ra ana wong bagus aku kangen aku rindu rina wengi kowe tansah beda ati nadyan dipangono gunung sewu nanging tresnaku mampu sliramu tak suwun rina lan wangi mugi antuk berkaian tansah manggi ora raja tinepena kudu lan rupito yo karya muda panjak wis ya bro audio matur nuwun rasane kanthi beberu nalika aku nampa layangmu layang kangen layang rindu sok kapan anggenku bakal ketemu taun ono windono sumpah janji kurang bakal citra aku eling dek semono wong ayu tresnaku ra ono liya Wong bagus aku kangen aku rindu rina wengi kowe tansah beda ati nadyan atur aku ning kene bebani nanging tresnaku ra ana liyane wong bagus aku kangen aku rindu rina wengi kowe tansah beda ati nadyan dipangono gunung sewu nanging tresnaku mampu sliramu
Aku masih seperti yang dulu menunggumu sampai akhir hidupku. Kesetiaanku tak luntur, hatiku rela berkorban demi keutuhan kau dan aku. Biarkanlah aku memiliki semua cinta yang ada di hatimu. Apapun kan ku berikan cinta dan kerinduan untukmu, dambaan hatiku. Malam ini tak ingin aku sendiri, ku cari damai bersama kayanganmu. Hangat pelukan yang masih ku rasa kau kasih, kau sayang. Aku masih seperti yang dulu.
Oke, kembali diucapkan selamat malam kawasan Rejo Agung tercinta. Malam hari ini kehadiran rekan-rekan konco-konco dulur-dulur dari keluarga besar New Karya Muda. Juga kerja bareng Vesia Pro Audio Super Geleger, Super Jeduk, ya Jawa Timur Indonesia, matur sembah nuwun bosku. Tentunya juga menghadirkan diva-diva cantiknya Indonesia, artis-artis topnya Jawa Timur, bintang-bintang terbaiknya Indonesia yang tentunya dihadirkan buat panjenengan guna menghibur panjenengan, memberikan suguhan-suguhan terbaik, tampilan-tampilan terbaik, perform terbaik yang insya Allah bisa menjadi nuansa tersendiri, juga kesan tersendiri buat panjenengan semuanya yang hadir malam hari ini. Bareng New Karya Muda, Vesia Pro Audio, bareng di all artisnya NKM Music Indonesia. Nyantol. Sik. Ruwet kabelku. Awas lo ya. Oke, ini dilanjut nyanyi lagi ya, mungkin ada requestan, kita tanya-tanya dulu yang sebelah sini. Requestnya apa? Tawanono Mbak Widya. Apa ya Maunya requestnya apa? ya? Lagu-lagu terbaru mungkin dari tukang syutingnya ada request lagu apa enggak? Enek opera Mas. Enek opera Mas? Apa? Piye? Sabar. Jangan Tunggu lama. Piye? Apa ini? Dikasih apa dulu ini? Piye Mas Kibot? Sikap. Mas sikap aja ya. Sikap. Tidak jadi yang IC Teru. Ada requestan. Sikap ada requestnya Ya. soalnya. Enggak apa-apa. Nah ya ora apa-apa mengawan wis Orang mang ora kan masalah ya. genti sing delok genti. Wow, ngono ya. Yoi. Oke. Piye kabarmu saiki? Nomor WA-mu wis ganti. Tak tulis lagu nggo kowe. Muga-muga FYP kowe sok melu ngrungokne. Fotomu isih tak simpan, ngobati rasa kangen. Gusti tulung paringono ketemu ra ketang sedelo ning ngimpi yo wis rapopo. Nganti tekan saiki kowe lunga ninggal aku ora ngerti. Kowe ning kono yo mbok karo sapa, aku ning
Radon pancet. Oh yeah, buku Bima Wene Energy. kono yo bu karo sapa aku neng kene saka ati mung kanggo kowe sikat yo yen ngerti ora koyo ngene ora bakal bisa apa kudu bertahan aku ikhlas nampa kabeh kenyataan terima kasih aku ikhlas nampa kabeh kenyataan Oke, satu tembang spesial ya dari requestnya Sikap. Terima kasih ya Mbak ya, sawernya. Terima kasih banyak, semoga rezekinya Ini semakin satu lagu dulu. lancar ya. Oh satu lagi. Ini dikasih apa lagi ya? Mungkin Mbaknya mau request lagu? Apa Mbak? Apa? Boleh sekali. Oh rungkat. Rungkat Mas. Oh rungkat. Oh sing anyar-anyar. Ini kamu berkeliling hantunya. Takut saya. Hantunya iso request lagu bareng ya. Tunggaleka lha ki mengapa to Mas dhisik dhewe? Sampeyan tekone telat to? Iya iki ketoke Ya kok njaluk tunggaleka iki. Apa yo, Wit? Oke. Oke, dikasih lagu terbaru kembali Ya ya. ini dikasih yang baru-baru ya Mas Iya, ya. iya, iya. Sambil menghibur. Sampeyan tunggalekane ndelok setelan ulang YouTube. Oke, kita tunggu dulu ya, sabar ya. Sik digerayai. Sabar Eling-eling dulu. Mas, ndak tak susu-susu. Oke. Kembali orang nyukar yang muda. Satu tembok spesialnya ya, kita joget lagi. Sing nyawer oleh
iki. Spesial. Mudun rono deh. Terbalas janji hanya tinggal janji sakit hati yang ku rasa Ora apa-apa. sekian lama ku menunggu saat-saat bersamamu dan kini aku kembali siksa menanggung rindu semua sia-sia. Sabine sapa ujung? I see teru bukti cinta untukmu, namun yang ku beri tak pernah kau hargai lagi. Demi cinta kita ku korbankan segalanya. Semua yang kita lewati selalu ada dalam ingatan. Yuk karyamu dong. Cinta memang penuh misteri, tiada yang tahu akhirnya seperti yang aku rasakan. Selalu ingin di dekatmu dan buat engkau tersenyum, namun tagis yang ku dapat. Ayo. Siksa menanggung rindu asik-asik. Semua sia-sia. Ai si teru bukti cinta untukmu, namun yang ku beri tak pernah kau hargai lagi. Demi cinta kita ku korbankan segalanya. Semua yang kita lewati selalu ada dalam ingatan. Ai si teru. Asik. Ayo. Tiada yang tahu akhirnya seperti yang aku rasakan. Selalu ingin di dekatmu dan buat engkau tersenyum, namun tangis yang ku dapat. Siksa menanggung rindu Asik-asik. semua sia-sia. Bukti cinta untukmu, namun yang ku beri tak pernah kau hargai lagi. Demi cinta kita ku korbankan segalanya. Semua yang kita lewati selalu ada dalam ingatan.
Kembang senate tak tandur ning jero atiku. Saiki wis ramupus garing ayu. Semono uga rasa katresnanku marang awakmu. Usra ilang kepangan lakune wektu. Gelang kayu sing biyen tak wenteni awakmu, tondo tresno ati nalikane maos pati sing mbok gawe ning apa wis ra ono ansine karomu wong lamun yen eling kutha Madiun.
galang-galangan iki piye nate tak liwati bergandengan tangan padha ngucapke janji senajan wis ora dadi nanging tresnaku tetep suci dewang bagus teka temen ninggalke aku umpama kowe rambute aku sing dadi kuncite umpama kowe sikile aku sandal jepite suwe-suwe tak rasake malah ora pernah dhewe do besaku kok kaya ngene uripku neng galang-galangan iki piye nate tak liwati bergandengan tangan padha ngucapke janji senadyan wis ora dadi nanging tresnaku tetep suci dewang bagus teka temen ninggalke aku umpama kowe rambute aku sing dadi kuncite umpama kowe sikile aku sandal jepite suwe-suwe tak rasake malah ora penak dhewe do bejaku kok kaya ngene uripku bejaku kok kaya ngene uripku Yung karya muda. Ateku manungsa kurda kurda rukuk sejati sampurna sujud wujuding sukma lumba lan bareng nyawa sakabehing sapa durga Bali ana papan gununge dewi-dewi Bali ana papan gununge dewi-dewi gleger-gleger wangsula nugraha jager wangsula nugraha gleger-gleger wangsula nugraha gleger jager wangsula nugraha yo karya muda
Iya jalan. Oh. Yung kaya udah.